lama kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimat lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih alining kuburan mangku tangan tetangisan saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimat lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali ning kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim da iman ala mada sholli wa sallim da iman ala turunku kowe ora wirang podo mangan tinggalanku lamun aku bisa paling alam dunya bakal taring kasih dunyaku sing isih ono najan sakalimat lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali ning kuburan mangku tangan tetangisan kebacot temenan ger anak turunku koe ora wirang podo mangan tinggalanku lamun aku bisa palineng alam dunya bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ono.